Akhir-akhir iki beritane jan heboh. Ana sing seneng, ana sing senep. Sing seneng ndelok pemerintahane wis rada teges maneh. Misale Menteri Keuangan yang selama ini amburadul menggunakan APBN untuk hal-hal yang seharusnya bukan wewenangnya, bukan kewajibannya, tapi dengan Menteri Purbaya dikongkon nyarutang warisane Pak Jokowi yang triliunan. Ora gelem, seneng nguasi sebab itu uangnya rakyat. Wong yang menikmati bus kereta cepat itu hanya orang-orang yang berduit. Wong sing isor-isor menengah ke bawah ya ndak akan. Umpama menikmatinya ya ora kira benulan. Setahun pisane durung mesti. Lah berita sing senep ana kepala sekolah nampar muridé rokokan terus murid liyane demo. Punya bocah gembleng. Bocah gembleng salah makan kok bisa melok-melok. Yen jamanku ning sekolahan nek salah terus dicubit atau dikeplak kepala sekolahe. Mulai lapor bapak, tambahi keplake. Itu pendidikan zaman dulu. Jam 12 mulai ngaso tulinan, kadang yo mbantu wong tuane ngarit golek kayu, kadang dodolan, sore ngaji, mulai maghrib sinau, turu. Saiki sekolah sedina akhlake gak dipelajari. Sekolahnya sedina masalahnya. Pendidikan karakter, akhlaknya itu ndak ada di rumah, di masyarakat. Padahal lingkungan itu adalah guru yang sangat luar biasa. Sekolah mulai jam 12. Kadang ono sekolahan sing jam 12 kurang seprapat utawa setengah 12 wis mulai, jam 12 mlebu sing sore mulai jam 5 seprapat. Oh alah. Ya jane sing salah iki pendidikane. Murid demo gak gelem sekolah. Gara-gara mbelani kancane sing